warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki awake dhewe bakalan sinau babagan drama tradisional. Drama tradisional materi kelas 9 semester ganjil. Ancas utawa tujuane: 1. Para siswa bisa njelasake struktur drama tradisional. 2. Para siswa bisa njelasake unsur kebahasaan drama tradisional. 3. Para siswa bisa njelasake pesen moral drama tradisional. Drama tradisional yaiku drama khayalan kang lumrahe nyaritakake ngenani kasektene salah sawijining wong. Drama utawa sandiwara asale saka basa Yunani kang duweni teges salah sawijining aksi solahbawa utawa crita kang dipentasake dening para paraga. Tembung sandi tegese rahasia, wadi utawa tersembunyi. Lan wara duweni teges pesen utawa amanat. Ketoprak lan ludruk mujudake saperangan kesenian tradisional kang isih urip lan ngrembaka ing masyarakat Jawa. Sanajan saiki wis ora moncer kaya jaman biyen. Ketoprak lan ludruk diarani kesenian tradisional amarga kalorone nggelar crita jaman biyen. Kairing musik tradisional, wujud gamelan sarta tetembangan. Migunakake basa Jawa lan ngagem busana klasik nut jaman kalakone crita sing digelar. Sing bedakake antarane ludruk lan ketoprak ana ing panganggone basa lan jenis tabuhan gamelan pangiring. Ludruk nggunakake basa Surabayaan. Kairing gamelan kanthi teknik tabuhan Jawa Timuran utawa jula-juli. Ketoprak migunakake basa Jawa ragam Solo Jogja kanthi migunakake unggah-ungguh basa. Bisa nggunakake basa Jawa Ngoko Lugu, Ngoko Andap lan basa Krama. Ing wektu saiki ana wolak-waliking jaman. Ketoprak uga nduweni improvisasi kanthi wujud dagelan utawa ketoprak humor. Ing ketoprak humor, cerita bakune padha ananging digelarake kanthi dagelan supaya bisa nyenengake pamiyarsa. Bab paugeran crita lan basa nomor 2. Adate wis ora ngugemi unggah-ungguh basa. Sing penting gawe guyu. Mula bisa kasebut ketoprak ora jangkep. Struktur teks drama ana 4. 1. Orientasi, yaiku para paraga dikenalake watake uga pandhapuke ing drama. 2. Komplikasi, para paraga diadhepake ing prakara utawa konflik dhewe-dhewe nganti klimaks. 3. Resolusi, para paraga wis nemokake cara kanggo ngrampungake prakarane. Nomor 4. Koda, pesen utawa nilai-nilai moral kang disampekake marang para pamiyarsa. Unsur intrinsik teks drama tradisional. 1. Tema, yaiku gagasan pokok kang dikembangake dadi crita kang digelar. 2. Alur, yaiku tata urutan lumakune crita ing naskah drama. 3. Setting utawa latar, yaiku gegambaran swasana lumakuning crita kang ginelar. 4. Penokohan, yaiku nggambarake sapa sing dadi paraga utama, paraga panyengkuyung sarta nggambarake kepiye watak lan sipate saben tokoh. 5. Amanat, yaiku pesen moral kang kinandhut ing crita drama. Anak-anakku kabeh, sabanjure ana teks drama tradisional. Diajab sliramu kabeh bisa njelasake babagan 1. Struktur teks, yaiku endi-endi sing kalebu orientasi
komplikasi, resolusi lan koda. Loro, ciri basa sing digunakake ing teks drama. Telu, unsur intrinsik teks drama. Iki teks drama bisa diwaos sing titi. Anak-anakku kabeh wis rampung anggone maos. Saiki sliramu kabeh wis mangerteni endi sing kalebu orientasi, komplikasi, resolusi lan koda. Cukup semene pasinaon ing wektu iki bisa diterusake ing materi sak candhake. Muga-muga pasinaon ing wektu iki migunani tumrap kita kabeh. Matur nuwun kawigatosane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.